Urip iki mung lelakon ojo engkes kakean tergantung tamune to Mbak, anak tamune sendok ngobrol nggih kula nuruti mawon. urip iki mung sedelawong ibadahe ojo sampe bolong ojo engkes kayalan sombong Tergantung tamune pripun. Nah, sendok ngobrol kan nggih kula mboten napa-napa, mboten kula pupuki. Nah, wau dalu niku jam pinten kula nggih, sane nggih. Nggih jam 11 lah nak wau dalu niku. Niku pun kula pun kula. Nah, nggih yang pengajian, yang madrasah. Yang Purburi niku. Nggih. Ini